Kiri dikira komunis, kanan dicap kapitalis, keras dikatai fasis, tengah-tengah dinilai tak ideologis, diam dianggap pasif, lantang katanya subversif, bertani dianggap kuno, jadi pegawai stempel mental londo. Makin hari makin susah saja menjadi manusia yang manusia. Sepertinya menjadi manusia adalah masalah buat manusia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf Jep. Tarik neng di Cak. Cek tak kon tuk rokok dulu. Lapo? Biasa, urusan penting. Wah, koyo nganu pejabat ya kono paling yo nang sawah. Oleh yuyu, wis e. Moga Cak ngawur ae. Yo wis sik enteno dulu. Ada sajadah panjang terbentang dari kaki buaya. Si. Apa? Lagu sing enak ngono Cak, sing aku ro. Lho iki enak. Iku jenenge duduk lagune sing gak enak, kon sing gak ero. Iki lagu berkualitas, Bos. Oh ya ngene sik. Kalau cinta sudah dibuang, jangan harap keadilan akan datang. Kesedihan hanya tontonan. Tirokno. Si. Kok malah aku gak ero iki. Paling lawas lagu iki. Sembarang gak. Lagu iku aja didelok lawas nyare. Mas yo lawas tapi lek lirik ambek musike berkualitas. Mosok kalah karo sing nyar-nyar. Iya sih. Tapi aku masalah iku gak ero lagu iku. Kon niku sembarang gak ero. Sing anyar iki berarti. Iya sing ajar. Iki sing anyar. Kok ero awakmu. Hei, hidup hanya numpang ketawa. Aku tertawa maka ku apa? Si. Lapo Kok malah mah? gak ero sih aku Cak. Sembarang karo iku wis anyar kan njalukmu sing ya apa sih? Lagu iku Cak yo sing menyentuh hati. Jarene sih lagu sing apik ku lagu sing 99% menyentuh hati. Sing sok mewakili perasaanmu. Iya. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang Lho, aja lagu iku Cak. Wedi aku ae. Lah kan jare sing menyentuh mosok kan gak tersentuh ambek iku. Terus maksudmu piye sih? Gak ono contoh wis? Ya apa? G minor. G minor. G minor. Coba rungokno tembang kangenku iki. Iki sing mewakili perasaanmu. Iya ya. Dewi Asmara tuh
sing ngenteni ombak segara kok saja ngelingake nambahi kangenku saya ketingan Lui satem kon. Sowe gak tau pedok. Kate nandi? kate mrene lah Hop. Cuci tangan sik. cuci tangan Iya, kono. ya wis Mas yo gak panik tapi kudu tetep waspada so. Kemarin satem gak tau ketemu. Lah, lek wis ngene gak masalah. ya rek Ya apa kabare rek? Gak kangen ta, gak tau pedok balas ya. ya apik ya kangen lah jenenge kanca bro ya Untungnya aku gak. Ya apa kan gak tau njebus blas. Oh iya. Aku ingin iku nemoni Udin nang sawah. Jare mari mbok cancang. Iki lho digoyangi iki lho. Oh, Nah, iya. rek. rumit aja nih Apa nih sih rumit? wis pokoknya rumit perkara Rumit. iya Jare kan seneng mbak. Aneh lho. Lah apa kok malah mbok resek adike? lah piye ya arek mesti gua rai ya aku dipeluk terus gak tau petuk mbake Puliana Benang omahe mesti gak sido ketemu. gak tau petuk blas Wis ngono ku paling wis gak jodoh lah. Wis kok cek diuber terus sih. Malu lah. Lanang. terus Ngene es, jane kon niku kurang gombal paling. Arek wedok iku titik-titik oboto di rayu, Bos. iya masalahnya aku gak pandai merangkai kata lho ya apa carane Di kata iku gak iso dirangkai, ojo dirangkai. Iku kudu tulus teko atimu ya gak? iya ya terus piye Wis ngene. Kon tak coba tak uruki ya, titik ya. ya titik ayo Titik, tirokno ya. lah kakek gak apal aku Iya. kirano Ya, ya Dek Ani, Dik Ani sampean ngerti nggak sampean ngerti nggak bedane sampean bedane sampean karo teloto? karo tloto Nek sampean iku manis, nek sampean niku manis nek aku pahit. ora ya pahit gak merangkai ku jenenge lek Iku lak mek contoh sih warene gawe dhewe. tapi ya gak sing elek koyo ngono sing apik lho Iku yo apik. Wis ngene, mosok kon belak tau cilik ya. ya Iku ben lak pantun niku lak cetar membahana. Asik-asik aja ngono Ya. ya. dik Ya, belek kan tak kena pantun. Udah ayo gak iso pantun yo Lah ya tak gaekno maksud iku. oh mbok gaekno ngono ta Yo, tirokno sik yo. Yo, Iki tirokno. pelan-pelan. Jalan-jalan ke rumahmu, jalan-jalan ke rumahmu tapi gak pernah ketemu. itu aku tapi sing tak rasakno cur Lah iya kan aku kan jujur sih. Kate nandi kon emang kok dengar. oh iya omong kata COD HP nang Samsat Dikon sapa? lah kayak HP ko Ganti HP. iya cep kon nganggur sih Nganggur. mel aku ya cilik yo Nanti sih, Cak. COD HP Nanti. nang Samsat gitu loh tapi nggak masker yo di masker kak Selalu. wah mantap sih malah aku dulu Yo, tak budal kono. Sebenarnya ada toko-toko. Mbak Dela nggih Nggih Mas, Mas Ubat ya? nggih pripun Mbak HP ini Iki Mas. nggih kula tinggal irian nggih Nggih.
Waduh, lah kok poncel kabeh ngene. Gak sesuai ekspektasi ngene ya. Ini tapi nih. Iya mas, wis fix kan, jadi sampean cocok. Sing ayo dulu ya. Nggih. Ngene lah, mantep sih ono rokok. Tapi sayang gak ono kopi ini, Rek. Iya sayangnya gak iso rokokan. Satu. Halo, Halo, Prol. Mrene ana samsat di lupo penting. maksudnya Salah, pokoke mrene awakmu digoleki arek wedok iki lho. arek wedok. Gak ngerti aku, Tem. Kancamu ketoke. Dikon nang Samsat saiki. Iya, Goleki aku. iya. Oh iya iya sik. Ya wis, entenan aku kono sik. Apa mas? Satem, Rik. Jarine ono arek wedok goleki aku. Piye diparani ya? Arek saraseno mas, beduk-beduk kok ngene panas. Diluk ae lho. Wis ta, diluk ae. Dilo ya. Iya, diluk. Iki gitare delek kene, diluk ae. Iya. Maskermu gawin. Ah. Duk. Tadi ngene, Mbak. Iki mau masalahe koncoku sing tuku aku. Dadi iki mau aku dititipi, aku mau nemoni sampean. Sik yo tenan dulu koncoku kate teko yo. Oh, ya Sik wis, tenan Mas. dulu, Mbak. Nah, iki arek. Iki Pak sing katene iku mau. Iku lho digoleki. Aku mau Mbake. iya, ngising aku. Mbak, tak tinggal sih ya. Nggih. Ngising soalnya. Iya mas. Apa, Mbak? Enak apa? Loh, jadi sampean sing kating tuku HP ku mas. Maksudnya? Loh, jadi koncone sampean nang Mas Ubed. Dari Satem. Nggih. Loh. Tem. Loh. Orang, Mbak. Ancene iki memang jos. Tapi aku sungkan ya, Cak. Wah, didelok Cak Saprol ya. Lah santai ae sapa urusanku kok ya. Ya wes ya ngono. Loh. Saprol. Rene ngono. Oh, lu makno kancane wedhus sih. Ora temenan ngene. Terus piye ceritane kok rene iki mau? Dadi mau ngene ya. Iya. Aku pas ditodong ambek mbake ku mau. Heeh. Kate bengok maling ya. Untungnya ono Ilham iki numpak peda sret. Marung tak celuk. Torik tak ngongkon nggo pedae merono sret. Begitu Ilham moro, langsung tak pelayoni Torik tak tinggal ngalih. Mumpun nasib Ilham ya apa? Gampang anjing udah. Iya. Ayo mas, gelem gak gelem kudu sampean duwe iki HP ne. Ket mau aku dibiji koncone sampean lho. Loh, maksudnya Mbak, aku lo gak tuku HP. Yo iki pokoke bayar ono mas. Nek gak gelem tak bungok maling lho yo. Loh, aja sih. Delok ya HP nek ngono. Loh, Mbak, kamera sampai ono bener gawat ngene. Sik. Enggak ih. Lho, temenan lho. Iki saya gak ono ngene lho. Kurang merono terus. Loh. Loh alah dibijuki maneng aku. Dibijuki maneng aku.